Waduh. Lumayan nih. Pergi balik balik di mana ya? Oh, ngono kan. Cara pakai ya. Mentang kena tuh, mentang epol ini. Halo Cipone.
Mending kayak pas teko.
Kesel aku arek. Oh, kan. Iku manggung apa, Lek? Manggung apa iku? Aslinya panjang. Manggungnya iku lho. Hah? Manggung apa iku? Iki dangdut. Ono ndang gitu. Enak. Ini gede. Aja ngetat. Ah, ini sableng. Kok tinggi salto ya, Lek? Oleh. Kok tinggi salto. Pengalaman lu. Kamane gone lenah ngono mati. Ah, iki lho bareng. Bareng.